Jomblo aku banding arep cah. Soteng dramu. Jangan le. Soteng dramu iki lho, udar le, udar. Sopir endi udar iki? Udar, guys. Bosku. Piye bosku udar? Udar le, Mas. Iki, ngetre iki. Mati dolet mulu, dolet. Dolet, mobil. Mobil, mobil. Butuh orang pas dolet. Ora apa-apa, Mas. Apa sih? Bosku aman, bosku.
diambil mau. Ayo, pilih cukup.